Marilah kita panjatkan kepada Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga kita semua mendapatkan syafaat Nabi yaumil akhir nanti. Amin. Bapak-bapak, niki ada beberapa kegiatan sing kemarin diusulkan nggih, tapi niki mboten saged berlanjut. Niku nggih niku napa niku masalah kematian. Jadi ini masalah kematian Pak Yadi. Kemarin Pak pas Aino. Rapat RW ada teguran Pak dari Aino. Pengurus. Kalau kain kafan niku sudah dari dulu RT sebelum saya sampun dimusyawarahkan. Ngoten lho. Jadi ini kula nggih mboten penak lek mboten mengikuti prosedur yang ada. Ngoten. Jadi ini kematian niku tetap kain kafan dipegang sama Mas Ayi. Sinten niku? Sinten, Pak? Awi. Awi nggih. Jadi ini tetap dari kas RT mengeluarkan 300.000. Jadi ini kados Mahesan kalih Blabake niku tumbas piyambak. Jadi ini lek kemarin kan semua ditanggung sama RT. Nah, saat ini kembali lagi seperti yang dulu. Ngoten. Tapi nggih mboten napa-napa, memang keputusane dari RW 1 begitu, mosok awake dhewe arep anu dhewe nggih mboten penak, ngoten lho. Nggih ngoten to, Pak RW. Nggih, dadine iki semutine sing kathah lek niki balik awal malih ngoten. Nggih sebenarnya nek dituruti kase nggih saged nggih, cuma awake dhewe kan ada aturan dari RW dan ini mboten saged nglancangi ngono lho. Ngoten nggih. Dadine kain kafan tetap ngambil di tempatnya Mas Awi. Awi. Niku cuma kain kafan tok? Nggih perlengkapan, maksudnya perlengkapan perayaan napa Maesan kalih Blabak. Dari Awi kok ngoten ketoke. Nek prei papan kaliyan mais patok. Nggih. Lah sak upami di king RT ditumbasne niku. Oh, ngoten. Ngono lho. Dados Bangga. Mas mboten bebanke sing berduka ngoten lho. Nggak, Dados Mas- sudah berduka terus suruh beli sendiri kan ya. Gak penak. Kan napa-napa. Ah, ngoten lho. Pak RT, ben kula Pak RT.